Halo, selamat malam. Ketemu maning karo si tukang tambal ban kene nyong posisi lagi siki nang jalan. Siki posisi lagi nang jalan pintu keluar terminal Purwokerto. Ya tepate. Niate arep ngevlog nang kene nang tambal ban terminal Purwokerto. Nah, kayak sing lampu lap lip kayak pintu keluar terminal Purwokerto. Terus pengen nih dok nah lokasi tambal ban sing buka 24 jam ngene. Bengkelnya di sini ya. Ora katon. Nah, kae bengkelnya. Lagi lang pegawean lagi pada nonton bal wonge. Siki ngono bae yo. Ayo. Nyabrang gili di sit. Giline rame. Nah, siki wis butul ya nang tambal ban. Tambal ban Aman Jaya. Iki karyawane ge. Iki karyawane. Jenenge sama Mas? Aa. Jenenge Aa. Nah, ge. Ki pemain tambal ban iki. Pandawa 6. Ki Pandawa 6. Kacil Marco Mas. Ge pemain lama tambal ban. Pemain lama tak kembali. Tambal ban apa PT yang ge? Ya Bayi Ajaib. Bayi Ajaib. Raine. Sama maning ge. Lah arep ngalih disit iki sapa kok? Kiye arep bocah lengup. Tuh, bocah lengup. Ke pemain senior nang tambal ban ki. Tambal apa bete yeng ki? Tambal cawet, tambal kutang, pinter banget ki. Oke, nang vlog ki dadi nyong arep nyeritakna apa ya? Anu tambal ban ki unik. Uniknya apa ya? Nengkene, jadi kita tambal ban paling gede gini loh, neng terminal Purwokerto. Terus nengkene pengen di dokna kompresornya apik-apik gitu. Kompresornya penuh dengan seni, tegawe jadi tegawe seni, deleng bae ya, oke. Nah, kaya kompresornya keren banget. Kompresornya jadi telukis. Telukis sana tulisan apa bae sih ya? Ya neng kene tulisan ITB. ITB ke singkatan dari Institut Tambal Ban. Institut Tambal Ban Purwokerto. Ki sing paling kena ki tulisane ki. Nah, iya, ITB. Institut Tambal Ban Purwokerto. Res area 2. Kenapa diarani res area 2? Karena iki tambal ban Aman Jaya. Aman Jaya kuwi ana loro Aman Jaya siji karo Aman Jaya loro. Iki nang Aman Jaya loro lagi iki. Gambare Bob Marley keren apa ora? Wah, keren. Ana maning iki. Kulo ku Aman Jaya ning siji ya. Sip. Iki logo Aman Jaya nih. Aman Jaya nih. Karyawannya lagi pada minggat kabeh nonton bal iki nang kene iki. Nah, kae lagi pada nang pegawean. Jadi nontonnya bal. Wes, pamela maning ya. Ya, iki bagian kene mburi ya. Ya berhubung 24 jam penggere lang lawange babar blas buka 24 jam full nang kene. Full. Ora tau tutup biarpun lebaran atau apa buka terus. Ya, kene kene mburi ke bagian ban-ban tok ya. Oke. Oke. Ban-ban tok. Komplit nang kene. Dadi nang kene kita yang nambal ban segala jenis ban. Ban apa ba bisa. Is komplit tulisane iki. Seni lah penuh bengkel tapi penuh dengan seni. Nah, iki nggo prati turu iki nang kene. Nek lagi ora kesel ki turunan kene, pengerti. Jare-jare tuan tambah penak. Wah.
penuh dengan seni, akeh lukisan-lukisane. Karena sing pinter seni nang kene dadi digambari nang kene apa bae ana. Wis kaya ngene, kaya ini ketok ya. Pemanis ya. Wis ketok bae di situ ya. Oh iya mau di situ. Nah, gue mikir tambal ban wis terkenal, wis terkenal nak tambal ban Aman Jaya Loro nang kene jenenge. Terus pegawaiane kae, pegawaiane lagi pada ngelogo kabeh. Lagi lang pegawaian nanti ngelogo. Ini Bang kenalan Bang. Kita perkenalkan Bang siapa ya? Najir. Abang Najir ini ora katon. Bang Nario. Bang Rebung tua yo ora katon. Bang Nario. Bang Nario berbulu kumis domba. Iya, anu tuh orang tambale pada saklek kabeh ngene. Kucing. Kucing ya. Ki sing paling kucel ngene iki. Tuang tambal ban paling kucel tapi lepot. Tapi lepot. Tapi kan pinter-pinter golek duit, pinter. Pinter lombo juga jenis dapat barang. Pinter lombo. Iya. Oh, sedol cilok apa urung? Alhamdulillah urung. Oh. Ning ngene iki pinter nambal ban apa bae iki ya jagone. Nambal roder. Roder apa ban bunder? Hah? Ngesuk ya tegawe nang tutorial anu kae apa nambal ban roder sing wane gede banget. Dure ke semene iki? Dure semene iki. Nah, dure semene. Iki kacelan. Iki dure semene. Dadi iki tambal ban nang parak terminal. Nah. Nah, kae sing lap lip kae dadi pintu keluar terminal Purwokerto. Dadi iki nang jabane jabane pintu keluar Purwokerto iki jalur utamane iki. Jalur utama Purwokerto arah maring arah anake arahe maring Sokaraja. Arah maring Sokaraja. Nah. Jadi nah, ya kayak iki suasana wengi nek nang terminal Purwokerto pintu keluar kendaraan urung pada makane. Kok dalam maning paling ora jam loro jam telu mulai pada metu kendaraane bis-bise pada metu sang pintu keluar ya. Jadi wis cukup semono disit anu vlog sekang si tukang tambal ban sing manten waras manten ora. Oke, bye. Salam pejuang malam buat para pejuang malam. Selamat malam. Sampai jumpa, ketemu lagi. Bye.